Assalamualaikum, Lur. Aku arep klarifikasi sik ya. Aku ki jane nyapa to kok sering ngedit fotone Mas Akbar karo Mbak Niken gawe AI atau AI ngono lho ya. Aku ki jane gak enek maksud apa-apa jane ya. Aku meng kangen tok, pengen nostalgia lho. Ngono lho, Lur. Apa aku ki zaman Covid mbiyen guys lagi seneng-senenge karo Mas Akbar karo Mbak Niken. Pas mereka wis gak ono kabar, maksudnya ya wis pisah ngono. Tapi ya mbok ya mungkin ning belakang layar gak enak apa-apa tapi ya kangen ngono lho iso nyawang wong loro kuwi. Ya jane ya oke sing njodok-njodokne Niken karo wong liya kaya ndek ingi sing pernah tak bahas kae. Kuwi ya jane ya ono tapi aku cek srek karo Niken Akbar karo Agni Lovers lho. Nah, jadi aku mengklarifikasi nek aku ki ngupload foto apa video tentang wong loro kuwi jane gak enek maksud menjelekkan atau piye tapi ya ancene aku kangen tok rindu. Jadi bagi sing DM aku sing ora seneng karo Niken Akbar ya monggo di skip, monggo di blokir ya. Wis gak usah komen. Rene ana sing komen meneh tak idoni raimu.